Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak yang tercinta, pada kesempatan kali ini kita akan belajar bahasa Jawa di kelas 3, ulangan siji tentang welas asih marang kewan lan tetuwuhan bersama dengan Bu Eva. Pembahasan sing pertama yaiku tentang kewan. Kewan iku dibagi ana loro. Sing pertama ana kewan jinak utawa ingon-ingon. Contone apa kewan jinak utawa ingon-ingon iku? Contone yaiku kucing, bebek, ayam lan sak panunggale. Nah, kewan sing keloro yaiku kewan buas utawa kewan galak. Contone yaiku ana macan, singa, ula lan sak panunggale ya. Nah, selanjutnya yaiku ana tetuwuhan. Tetuwuhan iki nang basa Indonesia iku tumbuhan. Contohnya tetuwuhan ana wit-witan, ana suket, ana kembang lan sapanunggale. Iku contohnya tetuwuhan. Saiki apa sih gunane welas asih marang kewan lan tetuwuhan iku? Gunane welas asih marang kewan lan tetuwuhan yaiku sing pertama mujudake ciptaane Gusti Allah. Kaping pindho yaiku kanggo nyukupi kebutuhane menungso. Kaping telu yaiku mbutuhake pengayoman. Kaping papat ana carane nresnani kewan yaiku sarana ngopeni lan menehi pakan kanthi becik. Kaping 5 yaiku carane nresnani tetuwuhan yaiku sarana ngopeni lan ngupakara kanthi becik. Iku carane welas asih marang kewan lan tetuwuhan. Nah, saiki Bu Eva kate jelasno tentang unsur-unsur sing ana ing jerone teks cerita. Apa sih unsur-unsur teks cerita iku? Ya, unsur-unsur teks cerita yaiku unsur-unsur sing bisa nyengkuyung utawa mendukung anane teks cerita. Sing pertama iku ana tema. Tema iku bakune cerita sing dadi punjering gagasan utawa dasar cerita itulah yang menjadi pusat ide. Nah, sing keloro nanggone unsur-unsur teks cerita yaiku ana paraga. Paraga iki yaiku wong sing meragalake cerita. Tokoh nanggone cerita iku jenenge paraga. Sing ketelu ana latar panggonan. Latar panggonan iki yaiku panggonan kedadean cerita. Tempat terjadinya cerita iku jenenge latar panggonan. Nah, sing kepapat ana latar wektu. Latar wektu iki yaiku kapan kedadeane cerita. Kapan terjadinya cerita tersebut. Iku jenenge latar wektu. Nah, sing terakhir iku ana amanat. Amanat iku pesen utawa tulodo becik sing bisa dijupuk saka isine cerita. Pesan atau contoh yang baik yang bisa diambil dari sebuah teks cerita. Nah, saiki coba wocon kanthi cerita iki. Ayo diwaca bareng-bareng yo. Kucing lan asu. Ana unen-unen yen bocah ora bisa rukun karo kancane iku diumpamakno kaya kucing karo asu. Pancen umume yen kucing iku ora akur karo asu, saben ketemu mesti kerah. Nanging beda karo asu lan kucing ingon-ingone Barkah iki. Asune dijenengi Boni lan kucinge dijenengi Coki. Kewan loro mau rukun ora tau tukaran. Malah asu sing rumangsa awake luwih gedhe nganggep yen kucing iku kaya adike dhewe. Saben dina dolanan bareng. Malah tau si Coki numpak ing gegere Boni lan digawa mlaku mrono mrene. Rukune kewan loro mau pancen disebabake dening Barkah anggone ngramut ingon-ingone mau ora dibeda-bedakake. Saben Barkah mulai sekolah, kewan loro mau mesti mapak ing latar banjur melu mlebu omah.
Sawise Barkah salin klambi, ora lali njupuk bal pingpong loro arep dienggo dolanan karo kewane mau. Bal diglundungake ing jogan kewan loro mau rebutan nguber bal mau. Isi akeh cara sing ditindakake Barkah kanggo ingon-ingone mau. Mulane asu lan kucinge Barkah tansah rukun ora tau kerah. Nah, sawise kalian maca wacanan cerita iku mau, coba saiki wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki ya. Nah, ben gak lali, iki ana teks cerita mau. Oke, wangsulan sing nomor 1. Apa irah-irahane wacanan mau? Aja lali, irah-irahane iku yaiku judule. Apa judule wacanan mau? Judule yaiku kucing lan asu. Nah, pitakonan sing keloro. Sopo sing diceritakake duwe ingon-ingon kewan? Yos, sing diceritakake sing duwe ingon-ingon kewan mau jenenge Barkah. Nah, pitakon sing ketelu, ingon-ingone mau jenenge sapa? Ingon-ingone mau yaiku jenenge sing asu jenenge Boni. Lan kucinge dijenengi Coki. Pitakon sing nomor 4. Bocah ora gelem rukun karo kancane iku diumpamakna apa? Ya diumpamakna kaya kucing karo asu. Nah, pitakon sing nomor 5 yaiku gene ya ingon-ingon mau kok ora tau tukaran. Apa kok ingon-ingone Barkah mau gak tau tukaran? Amarga disebabake dening Barkah anggone ngramut ingon-ingone mau ora dibeda-beda ake. Nah, coba belajar jawab pertanyaan-pertanyaan nanggone teks cerita. Oke anak-anak, terima kasih kalian sudah mengikuti pembelajaran hari ini dengan baik. Bu Eva ucapkan cekap semanten, matur nuwun. Muga-muga manfaat marang bocah kelas 3 sekabehane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.